Wong niki wau dihukum jajal kon bawa aja lamis tapi lek yahene wis tayub. Jaluk nyidam sari yahene wis tayub. Gek kula izin karo anak wedok niki, anak wedok niki. Sesuk awan enduk suarane aja ditentekne, sesuk awan sik tak glandangi sesuk awan. Adik Giska ya niku. Bolo iki bolo sorterop. Wanci dalu graya graya jan pas iki sayange iki ora manten iki lek manten rakwowo rasane nandang branti wah dredeg dredeg piye ngene iki ora kulino nyekel mik ya kon nyekel mik ngene iki jan dihukum peteng dedet tanpa lampu anane amung kona menggeh menggeh kelingan leh ku menek gunung mangawan neng pule menek gunung neng pule tembus neng drongko teko ngendi ki lali teko ngendi ka tanpa lawang tanpa lawang aling-aling nganggo sarung pas manten anyar iki jane bengi grayah-grayah aling-aling sarung kekingku manuk pisan manuk sriti podo nyawang nganti serno tetap eling riwayat omasung buka cerita wong yen lagi gandro ora
beko tak pasrahke jiwa lan ragamu. Manuk srite padha nyawang omah sung kang dadi kenangan. Dok Giska, ada di tetek nih suarane. Aye, ingat sama mereka tuh sampor, monggo, kau rasun, ingat cuma dah. Kom pinarak iki monggo sesarengan kula riwayat masuk buka cerita wong yen lagi gandro
bangir dinasono opor blara dadi ati nalikane mule tak gendong nyabrane kali tresnaku tak soyo gati kabar arum pindo sekar melati sekar kuno tansa amranani sekar gunung sekar gunung kenyo ayu asal soko gunung.